merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kuwi pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula karang kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyong ning negara Ngastina, kawula karang kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marahi muntap aku, Pak. Pak kok, Pak? Aku muni, Pak, kok. Heeh. Ameng lirike kok krungu ya, Mil. Kowe nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marahi aku ora seneng, iki sing marahi aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sakarang kadempel. Aku tak takon, kawula salah apa? Kawula ngerti kentang ki muling lelakon pojok plerete ing kanan, kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dek nek dek iki omong ning ngarepe ketua pemuda karang kadempel. Sopo gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku sampe menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu gleleng padake tosre. Wah. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpane swara? Dolop kok mingan? Dolop-dolop ora. Nemban? Ngono, Bagong. Hm? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, ketu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Neng sing putih men jubah karo ketumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi tiyang ngrene ning Durna geger, ngendi tiyang ngrene ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus sapa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang. Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungso kowe, Dur. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Nara Gareng Petruk lan kowe Bagong mesti wae kaget. Atimu teko dina iki kowe tak timbali sowan ana ing Karang Kadempel. Ndadosaken kejut raos sing manah kula nalika kula tampi Kintakawara. Kintaka menika layang, wara menika pengumuman. Bilih Bapak nimbali dateng suwanipun ingkang putra Panala Gareng. Sareng kula teliti wonten ing Kintaka menika kala wau tabuh sanga dalu. Monggo adat saben panakawan menika anggenipun medal menika tabuh setengah kalih. Ewadene dinten sak mangke sonten-sonten Bapak sampun nimbali ingkang putra. Ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra Panala Gareng. Mugi kepareng ambah barana ingkang sejati. Menapa ing dados wigatosipun dari Bapak kepareng nimbali sowanipun ingkang putra Panala Gareng, kula nedya ngangelungaken jangga ilingaken karna amastuti sabdo atama paduka Bapak. Kepareng ambah barana ingkang sejati. Allah to niki. Anggepe kaya neng kraton. Petruk kowe aja kaget tak timbali nunggih, Pak. Kumesar. Raos sing manah kula sareng kula dipun timbali Bapak badhe nampi dawuh menapa. Kepareng hamba barono ingkang sejati, kepareng kula nganglungaken jangga ningaken karna menawi wonten boten repotipun penggalih Bapak, boten kitang sekedhik atur kula dados cecolok obaring penggalih paduka Bapak. Mboten kita sekedhik diatur kula dados srana ngudari ruwet renteng penggalipun Bapak Semar. Bagong kowe aja kaget tak timbali. Wah, kata-katane do angel-angel iki. Ya coba kowe jajal nganggo tembung sing kaya nek piyai-piyai kraton do ngendikake. Kumejot raos sing manah kula. Pindoron salomba pinanjering alun-alun.
katembing samirana kumitir acaruk maras nangis arep wonten ngarsa paduka tebih saking kraos kemarasan pindho siram tirta akuwa tirta wayu sewindu kemarana bapak Amedarno menapa teng dados wigatosipun kula dya nglumahaken asta nyadong kawelasan dateng bapak pinten-pinten kula tampi pak lho kok kaya wong ngemis iki nyadong timbalan ora kaya wong ngemis nganglungaken jonggone ngaken karno bapak kula tri ngendika ingkang langkung terwelu terwaca supados wijang anggen kula nampi menawipun bapak saged to saged nyolok mripatipun bapak cecolok obor ruwet renteng penggalipun bapak cecolok obor ruwet renteng penggalipun bapak angu dari angu culi angel itu mbak wis omong biasa ya apa pak maksudnya bapak ranun boyongi anak-anak karo piye ngono wis malah dadak kaya kraton-kratonan wong omahe bapak ora kaya kraton kok pripun pak keparang cuma dong dawuh rada-rada maju nggone sowan aku arep ngaturake wigati itu meraping aku wigati itu meraping karang kadempel gedene wigati itu meraping negara Ngamarta sing pancen kuwi dadi papane awake dhewe nggone suwita marang pepundene awake dhewe para Pandhawa Petro nolo garing Bagong apa sing bakal ndak kandhake iki nek tanpa pambiyantumu kabeh ora bakal bisa kaleksanan kabeh ora bakal bisa lumaku tole hendra ingkang perkara kuwi mbok percaya ya ora apa-apa ora ya ora piye-piye mergo saka rumangsaku aku kuwi pancen dudu rumangsa wujuding dewa nanging aku kuwi mung wong menungsa lumrah ya mung nalika semana pancen aku tau tate ditanting supaya urip eneng kayangan ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman aku kuwi gandrung karo rukunan mula nadyan abot pakaran iki kudu ndak lakoni ning wis dadi kewajibanku ya kudu tak lakoni kanthi tewajuh minangka dadi pamomonging para satriya ingkang dadi utusaning adil gawe jagat iki supaya tentrem gawe jagat iki supaya rukun nggih pak sak suwene kowe karo aku ngetutke para satriya sing suwe dhewe nggone awake dhewe suwita ya ming marang para Pandhawa wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang ora kendhat tansah sumanding kelawan pono kawan tansah tak awat-awati laku jantraning para Pandhawa wiwit padha nglakoni urip eneng alas wiwit padha nglakoni tapa brata disingkang-singkang dening Kurawa nganti Pandhawa entuk negara Ngendraprasta merga ndaramu ndara Bratasena nggone babat Wanamarta wekasan negara Jim wenteh dadi negara kamanungsan ingkang sinebut negara Ngamarta wiwit dina kuwi negara Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa tole nalika Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa kawiwitan tekan sinuwun Dharma Kusuma ngasta bawat pemerintahan ingkang sepisan negara Ngamarta undhak-undhakane ora kaya ingkang padha dingerteni undhakaning negara Ngamarta ngungkuli marang negara-negara ingkang luwih gedhe Ngamarta kundang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja mongko Ngamarta kuwi dumadi saka pirang-pirang pulo dumadi saka pirang-pirang daerah dumadi saka pirang-pirang suku lan agama lan budaya ewadene Pandhawa bisa nyawijekake ya kuwi nyawijing karukunan nyawijing katentreman lan kemanunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane nggih mula nalika semana Ngamarta kuwi dadi rerasananing para negara liya padha gandrung karo negara Ngamarta akeh kawula ingkang pindah saka negara liya
ngawula marang negara Ngamarta mergo kepengin urip mulya, urip rukun lan urip tentrem. Mekaten, Pak. Nalika semana atiku seneng mergo sing jeneng pamong kaya awake dhewe iki nek sing dimong kuwi mujudake sawijining satriya ingkang bisa gawe tentrem ingkang bisa gawe rukun tegese gone momong kuwi iso kasembadan apa ingkang ginayuh bisa kaleksanan. Ning kok pirang-pirang taun mburi iki kok Ngamarta kok beda karo wadon saben. Lho, Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Negari Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Ngamarta kok ora kaya biyen to? Ngamarta kok ora kaya nalika taun-taun kepungkur kebak katentreman, kebak karukunan kamanunggalan. Saiki sing tak rungu ngendi-endi padha regejegan, saiki sing tak rungu ngendi-endi padha bendak sirah. Mung perkara cilik wae dadi gedhe. Sedulur dadi mungsuh, sanak kadang dadi ora rukun merga perkara ingkang mung sepele, ingkang mesine iso dirembuk sarana bedamen nanging nggone ngrampungi nganggo atos sing balung mleting kulit. Mula kena tak upamake nek negara Ngamarta dina iki kawulane krisis moral. Ilang rasa kamanungsan sing dienggo hukum malas tegese sapa sing rasa kuwi sing menang, sing ringkih bakal didak-idak. Mula kana kene regejegan, kana kene padha padudon, kana kene padha bentak sirah. Mongko babe mung bab sepele. Mung perkara wong sing ora ngerti kentang ki muling lelakon, wong sing ora weruh pojok bareting kahanan. Disuwarani sing ora nyata wekasan nambah biuta, numbuk bentus ngudel bingung gawe geger ing sak nggon-nggon. Ngamarta iki nek saya suwe tak nengke wae kok. Sak ngertiku Ngamarta kok kaya ming sak siriring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta ora suwe meneh mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek negara Ngamarta kuwi rubuh, pendhawane ora ana, terus sing dadi utusane ngadil mangrurah satru murka, sing tukule kaya suket ning jagat iki sapa sing arep tanggung jawab? Nggih. Lah. Mula kaprih atinanku sing kaya ngene iki mau, niatku pancen aku pengen dandan-dandan negara Ngamarta. Dandan-dandan negara Ngamarta kersanipun Bapak. Aku pengen bangun kayangan ning negara Ngamarta. Sik, Pak, sabar. Bapak kok pengen bangun kayangan iki nuwun sewu. Kula nuwun pamunten lho. Bapak niku ora nuwun sewu, ora ngilu karo kahanane Bapak piyambak. Gesangipun Bapak kali kula niku ngibarate wong ora duwe ming batur ming ponakawan kok arep bangun kayangan iku terus ragate saking pundi. Nuwun sewu lho Pak. Nek ngendika menika dipenggali, mengko ndak malah ngrepotke karo anak-anak. Ora urung Bapak ming duwe gegayuhan sing kon budidaya golek srana anak-anake. Lah anak-anake niki sing repot sing mesti mumet mergo kudu nuruti karepane Bapak. Nek omongi dipikir mar. Bapak Romar. Ngene Pak, kowe iki nek arep bangun kayangan iki nganggo pikiran ora sak penake dhewe. Kowe duwe gegayuhan, engko sing bingung anak-anak. Mengko aku wis kebanyakan kredit iki. Nek nganti kowe aku takon golek utangan perkara kowe arep bangun kayangan, awe ciloko. Awe ciloko mencit iki. Sedinane iso ora tak nggo iso nyukupi lek nyaur blang plecet, Pak. Dun, Bagong barang wis sambat ya ngoten kok. Kusik to. Nenek wong tuwa omong ki dirungokke sik. Ora padha tingcrebung sak penake dhewe. Sing tak arepke mbangun kayangan ki ora papan sing magrung-magrung dumadi saka jamrut Mas Mutiara Hergeni kuwi ora. Ning kuwi ming salokaning tembung. Nola Gareng, Petruk Bagong, sing jeneng kayangan ki kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kayangan kuwi ora ana rasa dia dinia. Ning kayangan kuwi ora ana rasa memungsuan anane mung matsinamatan daya dinayan tunggal para sakarsa lan karyane.
yen abot padha dipikul, yen entheng padha dicangking. Kuwi kayangan, mula tembungku iki mau ming tembung sanepa, niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane eneng kayangan. Ora kok aku mbangun papan sing magrong-magrong terus kuwi do takon goleke silian dhuwit ki. Weh, bocah kok pikirane cethek men. Ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke iki kaya sing tak kandhake, mbangun morale para kawula, bangun atine para kawula supaya duwe jati diri, aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong yen duwe jati diri ora gampang diobat-abatake marang kahanan, ora gampang rubuh-rubuh gedhang. Ning wong sing ora kedunungan jati diri, nek kancane ngalor melu ngalor, nek kancane ngidul melu ngidul, nek takoni perkarane apa plenggang plenggung ora dong, kuwi jenenge wong rubuh-rubuh gedhang, ora duweni jati diri. Lah, oke-oke, wong Ngamarta iki saiki kaya ngene iki. Ning kono ana gegeran, ana kabar sing ora nyata. Ayo, do rono, do gawe kisruh, do gawe rame. Ning nek ditakoni perkarane apa, sing tok belani sapa? Ora dong drungap-drungop, ming mergo nampa dit 50 tekane 100.000. Kuwi sing lagi kelakon ning kene. Oke, wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak, supaya Ngamarta geger. Lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri. Mula tak kandhani ya, pamulangan ki wigati. Wong ki nek duwe ilmu, mestine ora gampang diblusukake dening wong liya. Wong ki nek duwe ilmu, ning nek wong ora kedunungan ilmu, nyepeleke ilmu, ilmune gunane nggo apa? Sing wigati awak rasa duwe kewanen. Kewanen awak rasa nek tanpa ilmu, wah ming kaya kebo. Dicocok irunge ngalor kon ngalor, ngidul kon ngidul. Ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ngelmu. Semono uga ngelmu tarsar tanpa kasantosan ya ora ana gunane. Nggih, Pak. Mula to mula jangkok nglerokke wong tuwa. Anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondhasi ndiasmu kuwi. Mesu Bapak mare. Blagong ya apa omongane ora. Rongdonge kok senengane donya rubuhus. Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kowe iki pendak dina anane ming jaluk karo wong tuwa, mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang, wis do mentas kabeh. Nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe. Jare Cakra Manggilingan, bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa, didulang karo wong tuwa, dipinterke karo wong tuwa. Sok nek wong tuane wis tuwek, anake wis padha mentas, wong tuwa iki dadi tanggungane anak. Ning pendak-pendak gareng arep tak nunuti, aku repot, aku sibuk, ora sempat ngurusi wong tuwa. Petruk arep tak nunuti, jarene gaweane akeh. Bagong arep tak nunuti, wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marai omahku pesing. Kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi? Kowe mbiyen cilik tak gedheke bareng gedhe kon gula wentah wong tuwa do wangsulan menungso keparat kabeh. Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong Treu. Iki ngopo melu nyeneni iki ora? Wong seneni kabeh kok dadak urut-urutan kok tibane kari dhewe aku. Lah iki nang kene iki aku njaluk gawemu mergo pamonging Pandhawa iki ora ming aku tok. Ning kowe wong telu kuwi ya dadi pamonging Pandhawa, dadi ala becike negara Ngamarta iki gumantung ening aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kana negara Ngamarta iki ening aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta rusak, nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane, sing dicucuk karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok saguh momong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok saguh minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye? Nggih, Pak. Nggih. Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula atri paring dawuh gandeng sedianipun Bapak menika luhur lan sae. Monggo kula atri paring pangandikan. Bapak ngersakin apa menawi kedah kula sade griya kula
kangge kabetanipun Bapak kula mboten napa-napa, ikhlas lahir batin. Bapak kula aturi paring dawuh, Pak. Tadian kedah kula sade kendaraan kula. Kangge kabetanipun Bapak kula sadene. Waton Bapak kasembatan bangun kayangan. Pak. Kula aturi paring dawuh, Pak. Nadian kedah kula sade bojo kula. Mulai dian ora. Orang di apa-apa itu lho. Omah meng kontrak. Kendaraan ra ono. Anane meng bojowe semper. Adole wae. Nang ndi-ndi dadak nonton. Arep adus dadak godhoke wedang. Jeneng ora kaya ngono kuwi kok ya. Bapak ulun sri parangan paring mangandikan. Mangke kula sade Tegal. Kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, ndeng. Nggih kulon kula kae nggon aku. Mun aku sing entuk bagiane truk, ha iso tok dolongno kok. Waduh. Nggih pun Pak, kula urun. Anu mawon. Tenaga. Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ngono dipelekke arep ping tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Merga kula nika diantara anake Semar sing sekolahnya paling dhuwur menika namung kula. Waduh, bayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Kursine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke Bu Guru, ya ta. Ora. Akae kowe nang istore pas di PP tok ilangi lingi kae. Garak ming di PP. Kenangan sing duwe ya nesu. Rok di PP kok dilangi lingi tok goleki apane? Tak goleki irite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Amene SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Truk. Ayo menang sing SMP, goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6. SMP 3. 6 ro 3 kok endi? Kok 6. Ah, kene. Goblok kowe. Wis tekan kelas 6 kok dadak baleni tekan kelas 3. Go ngopo? SD wis dhuwur dhewe. Ha iya nek hitungane cah petuk ya kaya ngono kuwi. Nolo gareng Petro Bagong aja ting clomet. Aku tak omong karo kowe. Kowe mau kaya iso omong terus. Ha iya. Ana syarat-syaratane ingkang kudu kelakon. Syarat-syaratanipun. Aku njaluk pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh neng Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Angka 2 pepundhenmu Ndarawati kudu rawuh neng Karang Kadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka 3 pepundhenmu Prabu Mandura rawuh neng Karang Kadempel ngaturake pusaka Mandura Kiai Alugura apa dene Kiai Nenggala. Wis gandeng anakku 3 kowe Petro karo Bagong dumen dhewe-dhewe sapa sing arep neng Amarta, sapa sing arep neng Ndarawati, sapa sing arep neng Mandura. Kula tak teng Ndarawati mawon, Pak. Gareng sagu. Syukur. Kula tak teng negara Ngamarta tak matur kali pepundhen kula Ndara Puntadewa mergo nek kula pikir kok aman dhewe teng Ngamarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kula le matur alus. Tur ngerti karepe Bapak Sinuwun Puntadewa tertu rawuh teng Karang Kadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Ngamarta mawon, Pak. Ngamarta iki aku. Gareng Ndarawati. Waduh, aku bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Truk. Arep saguh mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget. Sinuwun kula nyuwun ngampil nenggara. Kepiye? Kelian jalan nenggala we. Jelas modar aku iki. Iki jalan reng. Mah. Aku tak nang Ndarawati kuwi nang Mandura ora iso aku nang Ndarawati kok. Terus jalan terus. Mah, aku tak nang Ngamarta wae kuwi nang Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawa jan.
Bagong, anggap ngopo bapakmu nyilih nenggolo, bapakmu ki wong kere, mong panakawan kok nyilih nenggolo, ngaten nggih sinuwun cerewet dulang nenggolo we nyus. Piye iki? Ayo ora apa-apa nglabi bapak iku du wani mati. Wes. Wani mati anakku jecil-cile. Ayo men yo titipke panti asuhan. Tak pacul cengelmu lho, Dra. Mbokne isih kok titipke panti asuhan ora. Ayo mbok menawa wis kowe engko mati ning Mandura. Heh, nek wis saguh dilakoni. Mingkari aku ngenteni kesaguhanmu, mangkatmu besok kapan? Saya cepet nggonmu budal, saya apik, saya kelakon penjangkane Semar. Nggone kepengin dandani negara Ngamarta sarana mbangun kayangan ana ing negara Ngamarta. Dolo Garing Petro apa dene kowe Bagong? Bawi to den ceng den cengan. Jagone ora padha tarung. Prenjake ora ning sing muni lah kok. Eneng dayoh pirang-pirang. Mongko ndak sawang lancur-lancur Pandhawa. Lala Garing iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah wah wah. Hari nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Truk. Gagah-gagah kabeh. Bagus-bagus kabeh. Monggo yo atine apik kabeh tur dedik daya. Wah, jan aku nek kon momong piye kowe niki rasane ora dibayar gelem ya, Gong. Ya ora, nah ya tetep dibayar. Iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Ndara Antasena rasane yo marem, Nyawang Ndara Gathotkaca luwe-luwe. Ho, Nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang resmi lenggah mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ayo tiru aku bodoh terutama Abimanyu ya Abimanyu karo kowe sambung rapet ya apa aku ora ngerti biar ndek jaman lahir sapa sing ngetok pusere sapa Ndara Werkudara lah ya hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku weh ya to heeh jaman semono kae mulane ya meh mirip aku sing mirip ya apane ambegane ambegane ya beda mungkin ambegan nek turu kaya tong setan kok turu kok ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ra ana aku ha iya ngorok ki umume meng grok grok ngono kok kowe iso swara banyu swara wong kentrongan swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Nanti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho. Iki apa ya? Bret. Culing. Mosok nganggo culing-culing bae. Kandhani kok. Ha iso tak rekamke ye. Ha iya. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara. Ndara Wisanggeni wilujeng den. Kakek Semar slamet kaku kakek. Aku ngaturke bektiku katur ya kakek. Nggih kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng den. Ya kek slamet kaku. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Kula tampi Ndara Gathotkaca wilujeng. Ya Siwa Badranaya slamet kaku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Ya Siwa Semar. Slamet tekaku aku aturke bektiku katur Siwanaya Antaka. Nggih, Ndara Abimanyu wilujeng. Iya ya Siwanaya Antaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Kula niki mung batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kualat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara Wisanggeni bekti kula kunjung nggih, Den. Nala Garing tak tampa. Tiba sepadha-padha Nala Garing. Nggih, Ndara Antasena kula ya reng tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialeme matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari areng ya kira kaya ngene iki. Ya syukur, muga-muga tak donga-dongake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Ta
ketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Yo, wis ora kurang kepenak. Ndara garing kanca bakti kula nggih, Den? Yo, garing tak tumpu. Ndara Antarjo bakti kula? Yo, garing tak tumpu. Ndara Bimanyu bakti kula nggih, Den? Yo, Yunala garing tak tumpu. Ndara Wisanggeni bakti kula? Yo, Petro tak tumpu. Ndara Antasena bakti kula nggih, Den? Yo, Tru tak tumpu. Ndara garing kanca? Yo, Petro. Ndara Antarjo? Yo, Petro. Ndara Bimanyu, iya Petruk gak tompo. Ayo Kong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gagaca, Ndara Antarjo, Ndara Bimanyu, ngangkon bukti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong, yo tak tompo tibus padha-padha. Wong Kendir Bagong, yo tak tompo tibus padha-padha. Wong edan Bagong tak tompo. Wong Pekok Bagong tak tompo. Wong Bagus Bagong tak tompo. Kae kae kae. Kae ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane do ra penak. Lho, suaraku ra penak piye Bagong? Ambo ya ora sang nganggo edan. Ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap. Disetempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disetempel nek kula niku mboten edan. Iya iya, njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Yo njaluk ngapura, Gong. Yo ming kowe iki pancen yo rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ora, Truk? Ha iya iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Yo ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Pemasak kok ora penak to iki. Ya wis tak tampa wong kok ya elek tenan kok. Anten wigaten napa Ndara Rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Angge monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Menapa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau sayekti njumbahi lawan impenku kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukara Kasih kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun rahina. Ateges impen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono kakek Semar kuwi kaya mangku Sanghyang Candra. Soroting Sanghyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning kakek Semar dadi mencorong mawa cahya sapa ing caketan tumule entuk soroting saka kakekne Semar kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang kakangku Antasena kang garwa telan kakang Antarja botene kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya duwe gegayuhan marang aku kandhanana aku paring ana dawuh. Mergo kanthi cara mengkono aku bakal sak biantu marang kakekne Semar. Bot repoting kakekne Semar aku bakal bantu marang panjenengane kakek Nayantaka. Ha. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapakne wau sedyane bapak sing mangendikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa biantu bloko mawon, Pak. Mboten apa-apa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan iku dadi nemen maning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak. Ilang tabeting rasa kamanungsan wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun mangaya kayangan piye, Kek? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayuwangan mboten. Ning bangun morale para kawula mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayom, ayem tentrem. Tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta mekasan gesangipun para kawula
sami majin amatan daya dinayan tetunggalan manunggal sayuk rukun hangangkat derajating praja ngamarta den jagat dewa bathara ya jagat mahe tungkara yen to pancen kaya mengkono gegayuwane kakekne Semar kuwi becik ya ngono to Kakang Antasena heeh lah terus kersane kakekne Semar kula wau matur kali anak-anak kula syarate Pandhawa musmundi pustaka Jamus Limasada kedah rawuh mriki sinuwun Darawati minangka dadi pujangganing Pandhawa. Heh mundi Sekar Wijayakusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng wohing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Milondoro anak kula gareng kula dawuh supaya mboyong sinuwun Darawati Petruk pun saguh mboyong para Pandhawa Bagong pun saguh mboyong sinuwun Mandura ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng arep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun ora coba kula tak nyuwun pengendikane pun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Kagat risang kapirangu rangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing yen pancen tenagaku digunakake dening kakekne Semar aku ora bakal wegah. Aku mengko karo Kakang Antasena bakal sowan Kanjeng Wandarawati nyuwun ngambil Sekar Wijayakusuma sinartan mboyong Kanjeng Wandarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena iya kek. Ah nek mengke sinuwun Wandarawati mboten purun kuwi ana purba wasesaku sing baku kowe kelakon krawan ata Wandarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijayakusuma. Ah nggih matur nuwun Siwa Semar nadyan aku bakal budal muni negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa mboyong manuk Pandhawa sinartan mundi pustaka Jamus Limasada aku karo adiku Abimanyu ingkang bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah matur nuwun matur nuwun aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugara sartaning Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ana ing Karang Kadempel ora usah kuwatir yen ana muga-muga ning Kanjeng Mandura aku ingkang tanggung jawab. Ah matur nuwun wis kowe do nang omah wae kowe tak ganti gaweamu. Eh iki engko arep ana duwe gawe gedhe nara gareng kowe mlathoki kayu Petruk kowe ngangsu Bagong kowe nguruk jeglongan kidul omah 10 meter kae duruk kabeh edan tenan Semar kaya komunis kejem kowe iki ngunake aku sampe ndek aku kok gaweane abot wis to tindakno nggih pangestaken dawuh matur nuwun den dene sampeyan pun kersa mbantu kalih kula banjur pangkatku besok apa kakek Nayantaka. Ah kula nderek karo sampeyan sakniki yo apik sesuk golek wanci sing prayoga yo apik mergo ngen kula ajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok den ngenteni wektu dina ing prayoga Ndara kaget tau tak kira sapa lah iki kok ora panglik penemban Durna sing rawuh nang Karang Kadempel no gareng lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi waduh iki kok malah penemban Durna ya sowan mrene to weh lah kok malah aneh to iki iki penemban Durna kok sowan mrene gong ah wis kok klebon penyakit penyakit apa wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke kok iso ngono wah ketekan putra-putra Pandhawa mau rasane iki anyep anyes kaya nganggo AC bareng ketekan piye siji kok sumuke pol ya Tru panas suasanane panas ayo ati iki nggawa swasana nek sing rawuh ki atine ayem atine becik atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem nek sing rawuh ki wong brangasan wong tumindake elek ki terus dadi sumuk
Ayo. Ning ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna iki apa? Tarungoke anggrek macam-macam aji arene. Oh iki pendhita lho, Kang. Ora mau ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh karang kadempel aji arene kene. Eh, Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun pirsa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane dituluske, nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar. Hok. Hoki apa kire? Kuwi hoki kabar tidak nyot, tidak benar itu hok. Ngono. Ngono. Apa? Aku tekan ndi iki wis tak loke sing elek. Aku tekan ndi iki wis tak anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa ta? Tak takon karo kowe. Lho, sampean niku kok malah takon kali kula. Sampean niku sebagai napa? Sampean niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nek penyakit? Ha apa ora? Ora, ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit? Ya tru. Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ae ndoh, aja nganti kecocok. Niku ki ngeyel kok kok pancen bekti kula konjo, nek wonten lepate nyurang ngapunten. Tak tampa, pangestuku tampan ana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Heh, ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totol lipite. Pangestu kok totol lipite ora. Iki ngene ya Semar, nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel, sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Eh, sampean diutus sinuwun Ngastina. Heeh. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar. Yen to kanan negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Mergo wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman begebluk. Akeh para kawula nging sok lara sore ketiwasan, sore lara esok nandang kapraloya. Mongko wis madal saring usada. Wis ora kurang-kurang nak Prabu Duryudana ngene ngawake para brahmana wi nasih sewa sugata menyang nimpuna supaya nambak renganing praja panandene katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh karawan aku supaya aku maha sing asamun maha sing asepi tapa brata semedi malah dihening nyuwun palimarmaning para dewa jroning aku tapa aku entuk sasmita ingin dumeling ana karna sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temamulya yen to ora keteng amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo. Kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora keteng amung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina, mengko yen to pageblug mau wis sirep, tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Ewadene kowe krasa kepenak nggone mapan ning negara Ngastina, kowe mau bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogyakarta tujuh nginu dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina kowe njaluk apa bakal keturutan kowe njaluk pangkat apa bakal kalak sembadan Semar nggih mula dina iki setemene aku ora kok sowani jen Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe wis diyasake tandu saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku nanging bakal ditandu dianggep wong sing wigati wong sing bakal gawe padhang negara Ngastina. Ayo dina iki mangkat Semar. Mengko apa kowe wis iso gawe padhang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni pitung grobak Mas Wices Raja Brana. Kuwi nek menggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplai kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamukten ning lair to Semar, golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Nek kowe gelem sowan ana negara Sina, iki bakal malik grembyang amung diutung telung kedheping paningal. Kowe sowan ana negara Sina rong dina telung dina, bali dikanteni pitung grobak Mas Wices Raja Brana.
mutiara inten jamrut hergeni kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan karang kadempel tok dudah sekarung wae, mongko saben sak gogrobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora bareng? Kowe buka sak karung wae iso tok nggo tuku lemah 4000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yoso stadion bal-balan. Yoso apa wae kowe bakal kelakon? Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora meng nganggo jarik sing sarwa luwu kaya ngono kuwi. Oh, kathokmu training ireng. Kowe tuku nang nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetok nek training le ngenehi kuwi dum-duman. Sarungmu ya ping sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya ping suweng lombok abang ora ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kakon. Hm? Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop-klop ngono. Apa ora gleleng? Ora meng kowe sing sugih, nola gareng petruk bakong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Tirudra, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho, Pak. Mboten napa jeneng iki? Ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ora tentrem, ya Tru. Heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak ya Gong. Ya ora ana aku ya penak sugih. Maksude piye to kuwi? Gelem Omar. Lho. Kan aku njaluk rong karung. Tanggone nutup utangku. Tanggo ya sama, ora apa-apa mung sedeloe kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina wis padhang mulai nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Mas. Wis yasa pendopo. Ha karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi lak kurang ajar to. Bapakne kaya engko nek wong mlarat terus dadi sugih ki nyok kaget lho, Tru. Serangan jantung. Ayo, Semar buka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang telu. 7 karung. Ha ta? Garing sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ta ya Semar? Wis, kowe mangkat to dina iki. Nek wis dene iku iki ora gelem mangkat, kowe engko ora gelem sebudal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa, diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning dutu duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu nglakon sawangane negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegeblok. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Jero bakal dicopot kelenggane. Yen perlu bakal dikethok gune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku. Kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Duryudana. Tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbang aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, haula kowe sing tak rudha paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bongo, najan kowe mlayu tekan ngendi paman? Kowe bekel tak ya, tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel, tak bumi angos dina iki Semar. Kok ngarep ngopo sik Mar? Tenang Mar. Iki ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapate karo anak-anak. Ora ana sambung rapate karo kawula karang kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula karang kadempel arep dibumi angus. Iki nang kene iki sing marahi muntap aku, Pak. Pak kok, Pak? Aku muni, Pak, kok.
Aming lirik ke krungu ya mil. Kok ini omong sok kebablasan ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trimo. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sakarang kajempel. Aku tak takon, kawula salah apa? Kawula ngerti kentang ki muling lelakon pojok planet ing kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda karang kajempel. Sopo gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku sampeyan menang voli. Wah. Ami menang voli kok dadi ketuamu gleleng padake tosre. Wah. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop apa mingan? Dolop-dolop ora. Nemban? Ngono, Bagong. Hm? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, ketu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo ketumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit. Mulane ndi-ndi anggrene ning Durna geger, ngendi-ndi anggrene ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus sapa? Karang Kadempel. Karang Kadempel iki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel iki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang, kowe jagal menungso kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ra wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutagetehku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek mung arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya, iya, iya. Ajange diadane Bagong. Entar ning kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Wow. Nek wis aku nganggo katok training. Sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi ro sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Hmm? Ayo ditandengke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyong ngene rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning Negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angus tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampunge ora ning kene. Ayo golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong iki wong kulino gelut. Tandane. Hm? Kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku ning no wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku. Edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketanggor wae, Dur. Lho, nek ngono kok wani karo Durna? Genawe sucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iya ngono kok. Wah, ae. Iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kuku ora penak ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejar-kejar. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak?
ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pamparane terkati jet. Oh, Bagong pepalange Bagawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak tutke Bagawan Durna. Seruh sisan bocah kok kandhan kandharane angel bocah kok semene nah dedelke biha aja omong karo Bagong Bagong ini omong cangkem elek ora iki gawe masalah ngerti ra gawe masalah ngerti ora ngerti lah kok tok gawe masalah pancen tak sengaja Pak aku ora mbelani kowe lho Pak kowe aja GR aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Adem. Iki Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi nang pundhaking para nom-noman ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran padha dolanan obat manusia macam apa kuwi terus di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Kadempel. Nek sing ganggu Karang Kadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu, rasa itu. Ya. Bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh ten ora dadi senenge. Aku udah dikangeni mayang semengi ra metu Bagonge tak koke. Ha iya. Ngero le. Ha wis kono nek nandangi Durna dia ditandangi. Lho. Aja sik ngiwangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngiwangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang roku rawa ming labuhi lambemu mbok yo men. Lah kowe ora ngewangi aku wae. Lho, lah ngopo aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeh kowe anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae ambo dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak jak tak suwune tulung nyingkir ke memolo Karang Kadempel wang sulamu kaya ngono oke oke tak titani omong kamu esok sore ini asli aku tak titani wang gue jaluk tulung geng iki geng tak preke mingan sudah ora sambung kaya aku gus apa sampean sayang buatan hari guru lho kue ini abdiku Bagong mongko kue abdi sing paling nyenengke ngamarto ki nek ora ana kowe ming ana Gareng karo Petruk karo bapakmu ki ora gayeng ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak ngamarto dadi kaya kebak kabagian betul terus mengenai hal seperti ini sing endi Durna niki wau lho pun kula tantang e sing nantang Durna sapa kula sampean pirsa to iya aku ngerti lah terus napa sampean mboten ngewangi kula lho Bagong kowe arep gelut karo Durna to nggih aja kuwatir aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang saking seneng kowe. Darata sena opo kowe sampean sayang kula mboten ora. Us. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Heeh. Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara gadek-gadek. Piye Bagong? Kulo dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir lah potolane. Heeh, wong sik drat-dratan langsung dicabut ae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarjo, opo Bagong? Kulo disemburi kabeh. Yo, semburane.
ben do mlonyo awake men do mundur sing ora kedempel. Yo, mengko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Dura Bimanyu, apa Bagong? Sampeyan tau to? Pas ngelak nika kula goleke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas padus wayu cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan ora?